Shalom para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti. Sakmenika kita badhe midhangetaken renungan sabda pangandikanipun Gusti. Ing dinten punika kanthi irah-irahan rawuh Gusti Yesus kang kapisan. Para sedherek ingkang kinasih, dawuh pangandikane Gusti ing kitab Galati pasal 4 ayat 4 lan 5 yaiku, nanging bareng wis tekan ing kanepe mangsa, Gusti Allah ngutus Kang Putra kang miyos saka wanita, miyos kawengku ing angger-anggering toret, perlu nebus kabeh kang padha kawengku ing angger-anggering toret, supaya kita bisa katrimah dadi putra. Para sedherek ingkang kinasih, karawuhane Sang Juru Wilujeng dipamicakake ing patamanan Eden. Nalika Adam lan Hawa pisanan mireng janji karawuhan iku, padha ngarep-arep prasetyan kasebut kawujud kanthi cepet. Adam lan Hawa nampani putra sing barep kanthi bungah. Kanthi pangarep-arep, bocah iki bakal dadi juru wilujeng. Ananging katetepan prasetyan kasebut kaundur. Wong-wong sing pisanan nampani sedo tanpa nyekseni katetepane. Wiwit jaman Henok, prasetyan kasebut dibaleni lumantar para leluhur lan para nabi. Tetep ngarep-arep karawuhane nanging ora rawuh. Pamejane Daniel nuduhake wektu karawuhane. Nanging ora saben wong nerjemahke pesen iku kanthi bener. Maabad-abad dilewati. Suarane para nabi padha mandeg. Tanganing panindes tumiba ing Israel lan akeh wong sing padha sambat. Wektune wis suwe, nanging ora ana wahyu siji bae kang kelakon. Kita bisa maca ing Yehezkiel pasal 12 ayat 22. Nanging kaya lintang-lintang ing dalan sing wis ditemtokake, tujuane Gusti Allah ora kesusu lan ora ana wektu kaundur. Lumantar pralambang, peteng dedet lelimengan kang gegirisi lan pawon kumelun lan obor murup, Gusti Allah wis medharake marang Abraham pangawulan Israel ana ing tanah Mesir. Lan wis maringi sumurup menawa suwene manggon ana ing kono 400 taun. Sawise mangkono, pangandikane bakal padha metu budalan kalawan gawa raja Darbe akeh banget. Purwaning tumati pasal 15 ayat 14. Minangka asil nglawan pangandikane Gusti, kabeh wadyabala karajan Sang Prabu Pringon sing gumunggung perang kanthi angel. Ing dina sing padha sing ditemtokake ing prasetyan ilahi, kelakon sakai wadyabalane Pangeran Yehuwa bakal budal saka ing tanah Mesir. Pangentasan pasal 12 ayat 41. Dadi ing wektu pangadilan swarga, wektune karawuhane Sang Kristus wis ditemtokake. Nalika pitutuh wektu kang gedhe nuduhake wektu sing wis ditemtokake, Gusti Yesus miyos ing Bethlehem. Nalika wis tekan titi mangsane, Gusti Allah ngutus putrane. Pangopenan iki wis ngarahake opahe bangsa-bangsa lan munggah lan mudhun pangatak-atak lan pengaruh manungsa nganti donya wis mateng kanggo rawuh Sang Juru Wilujeng. Banjur Gusti Yesus rawuh ing wujud manungsa kanggo mulihake gambar kang nitahake. Ora ana siji-sijia kajaba Sang Kristus sing bisa nggawe anyar karakter sing rusak amarga dosa. Panjenengane rawuh kanggo nundung demit sing ngendhaleni rasa. Panjenengane rawuh kanggo ngangkat kita saka bledug, dandani karakter-karakter sing rusak kanthi pola karakter ilahine lan ndadekake wong-wong mau dadi endah kanthi kamulyane dhewe. Monggo kita sami ndedonga. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Patuko mugi kasucikaken. Kraton Patuko mugi rawuh. Karsa Patuko mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika. Saha Patuko mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunteni tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula.
punapa dene kawula mugi sampun ngantos katantukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun.